menika mugia dadosaken rena panggalih panjenengan sami. Kalau kaedek bulane mesem hamping-hamping dhuwure mega yen nyanding rasane ayem keturutan apa kang nyanding rasane kelon ning ati kali yang ilang pripati dilali-lali mulah ana dadine saya sonten, katon saya regeng, nanti ngalakan menikah Bapak Karsono menikah sinuyutan dumateng poro kadang, tonggo tepali mitra patepangan. Tasih sesarengan kita, saking rukun santoso dolalak putri, sineng kuyung son fitem saking wiromartan panjenengan pun Bapak Ponidi. Dasar tukangi kendangi si enom santak galak, keplaane jan petet kewet.
Pripun Mbak, pulang apa pergi? Pulang. Pulang tanpa dijemput, pergi tanpa diantar. Monggo. Pisan godhonge kacupung wis suwe ora ketemu temu pisan ning ati bingung parane pancen kalemang ora kancan kok ketemu mas karo tuku greneng jagong cecer tompo kangen yodik yo ku tompo kangen mikol sokatian melangkong timbang abad ayo paling kompon mas ayo paling kompon
tuku kawat diuntir-untir, ora kuat rasane pikir, yo dik yo rasane pikir. Yen mengkono kersamu mungkin kula namung manut manut wae. Bali siji iki mau. Bali ana pertelon pal. Bener pasar, Mang.